pun Kanjeng Ratu. Yen to kaya ngono, lawang pamundutan bakal tak tutup dalang. Dalang. Injih Kanjeng Ratu. Kabeh pamundutan wis tak turuti. Nanging ing kene aku uga duweni pamundutan marang kowe dalang. Panjenengan badhe ngono menapa Kanjeng Ratu? Kowe kudu gelem labi marang panjenenganku dalang. Kula kedah lelados dumateng panjenengan Kanjeng Ratu. Kancaku. Menawi kersa panjenengan ingkang kados kula badhe ngladosi dumateng panjenengan Kanjeng Ratu. Yen to kaya ngono, panjenenganku njaluk bukti dalang. Ing kene kowe kudu sabar ladeni marang aku dalang. Namung kemawon Kanjeng Ratu. Saderengipun ing mantinipun kula lelados dumateng panjenengan. Menawi wonten wicara tak bisa dumateng panjenengan. Ampun atus dados
kepengin carem asmara marang kowe, kowe go bisa temokane ing papan kuwi. Lan uga danan ing mengkone sak anak turunmu kang bakal dadi ratu ana ing tanah Jawa, kuwi uga kudu lelati marang aku danan. Ingkang abdi namung sedika ing dawuh ing mangkinipun. Sedaya anak turun kula ing mangkinipun saged lelados dumateng panjenengan Kanjeng. Pancen kaya ngono danan. Sak wanci-wanci aku ngersake carem asmara marang kowe, kowe kudu tumeka ana ing glebeh kayangan danan. Sedaya panjenengan panjenengan badhe kula suwardi Kanjeng. Yen to kaya ngono cukup semene danan. Panjenengane Kanjeng Ratu kersa manggi marang dan Pangestu panjenengan Waja. Anggen kula teteki wonten glebeh kayangan lan wedal sak menika kula saged pinanggih kalian Kanjeng Ratu Kidul Waja. bejo kowe danang krana ora sadengah manungsa bisa tinemu karo panjenengane Kanjeng Ratu Kidul. Mongwae danang. Sawise kang slira tinemu marang Kanjeng Ratu Kidul, Danang Sutawijaya dalbe panyuwunan apa danang? Sasampunipun kula saged pinanggih kalian Kanjeng Ratu Kidul. Kula nyuwun ing mangkinipun kula dados ratu ing tanah Jawi Waja. Bagus. Jur kowe nyuwun apa meneh danang? Sasampunipun alas mentau kababat ing benjangipun dados negari ingkang ageng nglangkungi negari Pajang. Apik. Sabanjure danang nyuwun apa? Kadang-kadang ingkang nderek babat alas mentau pinaringan slamet. Terus danang nyuwun apa meneh? Sampun. Danang, kowe nyuwun apa meneh danang? Sampun Waja. Sampun. Yo kene kowe ora njaluk waras lan keslametane bapakmu pemanahan danang. Bila saking menika kepareng kula badhe pinanggih kalian Kanjeng Ratu. Danang Sutawijaya. Arep aku karepku dhewe apa piye? Tok anggap sapa panjenengane Kanjeng Ratu? Jur kowe arep baleni, ngambali, nyuwun maneh karo Kanjeng Ratu. Ngerti yo danang. Lamun lawang panyuwunan kabuka, jaluka apa sing kepengin tok jaluk. Nanging nalikane lawang panyuwunan wis katutup, sengara kowe bakal bisa njaluk maneh. Oleh biar perkawis menika Waja. Sembrono kowe. Kowe kuwi anake pemanahan, nganti bapakmu prihatin kaya ngono ora kanggo mulya lan kepenake bapakmu pemanahan. Nanging besok sing ngrasake mulya iki kowe. Lho kaya ngono. Kowe kuwi anak kok nganti lali njaluk kanggo waras lan keslametane bapakmu. Sak menika kados pundi Waja. Wis ngene. Sawetara Bali ning ora usah menggak-menggok. Satu sembrono. Wis ayo Bali. Monggo-monggo Waja. Mongko dheweke kuwi
Nggih kok Kakang. Nyai. Nopo tak Nggih. Nggonku bali nggawa kabar gembira. Kabar napa niku Kakang? Sawise aku mahalul meminta marang panguasane Gusti Allah Majapahit. Nggih. Aku pinaringan pituduh marang sapa wae sing bisa ngupati. Tegane klapa ijo sing manglunge ngalor ngetan. Besok bakal bisa nurunake ratu ning ratu ing Nuswantara Jawa. Mula saka kuwi ya Nyai. Tegane klapa ijo iki sawetara bakal tak pasrahke kowe. Iki. Ya, Oh, nggih Kakang. aku tak siram jamas Ngoten. sesuci awakku ben resik rampung siram jamas duduhe degan klapa ijo mengko bakal tak ombe. Oh, ngoten nggih. Ya. Nuwun Kakang Ageng nggih. Ayo. Nggih, wonten sampeyan. Saron Nggih, wonten. tak siram jamas dhisik. Oh, ngoten Ya. nggih, monggo Kakang Ageng. Wah. Apike digan klapa ijo iki tak simre dhisik ning mburi. Monggo. Kaya kok ana tamu. Sopo kae tamune? Monggo. Loh, Jebul. Kula, Mbak. Di pemanan kene di. Malah saka rumah satu ki mau. Tamune sapa? Jebule sedulure dhewe. badhe kepanggih kalih Kakang Ki Ageng Giring. Oh, arep ketemu karo Kakang Ageng Giring. Kula mriki kula babat alas mentawuk ketelak kula badhe nyuwun toya nggih minum. Walah, ya wis yen kaya ngono, enteni ning kene dhisik ya Di ya. Nggih. Tak jipuke bangun. Ngrepoti lho, Mbak. Ora ora apa-apa kang sedulur Nggih, dadak nggih, ngomong repot. Kula entosi, Mbak. Oh, Nggih. ngene dhisik Di. Nggih. Wah, tujune aku kelingan yen duwe sedulur Kakang Ki Ageng Giring. Tur Mbak Yu iki nggone ngringkuh sedulur karo aku. Ora mantra-mantra senajan sedulur ning kaya dulur tunggal kethok kuwi. Mbak Yu kok suwe iki njibuke banyu. Apa yo banyune entek? Kesuwen ini ngentari Mbak Yu kan. Ora ana banyu sing ana degan iki. Wong memang gone wis ora usah pamit. Aku bali Mbak Yu. Tuk degan iki ya. Ora ono banyu. Nggih, Kakang Ageng Giring. Ya kok ngeget-ngegeti wong. Kok petrek-petrek kuwi kepiye? Kanca, Kula aku ora usah gugup. Ora gugup lah. ngaten lho Kakang Ageng Giring. Sampeyan kala wau rak nggih meling kalih kula supados simpen kalian degan klapa ijo kala wau. Ning aduh katiwasan Kakang. Lah kok ketewasan piye? Niku wau rak ngaten. Wonten tekane Adi Pemanan. Adi Pemanan. Jare ngandhakake yen ngrasa ngelak lah tak cipuke banyu ning mburi. Durung wae aku teko ning papan kene malah Adi Pemanan wis gawa
degan kelapa ijo digawa lunga. Tekan kowe ijo. Dadi tegane kelapa ijo kuwi mau digawa adimu pemanan. Wis suwe bocah kuwi mau. Wis suwe ora. Kalau wau Wis sembrono. Adi pemanan. Kakang ki ageng nggih. Apa ijo kuwi darbekku. Nggonku ngopati ngrekoso. Lho bejane kok tiba kowe iki kepiye to, Dyek? Lha wong perkawis degan mawon. Lah niki kula rak dulure sampeyan. Lah, Upama degan siji wae ndak sampeyan gelo ngoten. kowe ora degan sebane aku njaluk turun siji iki. Siji durung dadi, Loro. loro durung jodoh. Kakang. Loro durung jodoh. Dai, njaluk telu diakune. Oleh ngono, aku njaluk telu di. Telu durung gelem melu. Oleh ngono aku njaluk papat di papat. Papat durung kuat. Kakang. Papat durung kuat. Papat jare durung kuat. Duh, sing dikarepke pemanan ki piye? Dai, njaluk 5 di. Njaluk 5. Lek ngono aku njaluk turun 5 di. 5 durung tumama. Njaluk turun 6 di. 6 durung gelem. Aku njaluk turun 7 di. Allahu alam. Apa sing dikarepke pemanan? Njaluk turun 5 ulung tuwa. Aku njaluk turun njaluk turun 7 wangsulane wallahu alam. Degane kelapa ijo dibuang. Ya pancen mbok menawa kabeh kuwi mau wis teka titiwan cine. Yen adi pemanan bakal pikantuk kamukten. Ya. Lamun adi pemanan sing antuk kamukten. Mosok kok tega kelawan wong tuwa. Ya. Lek ngono tak ujek tak buntuti saka mburi.